Bapak Mis. Padahal-madahal ya Pak ya. Ayo Bunda Alula. Mimine Al Aisyah Pak Ana Sijine kan. Batris. Sapa anak-anaknya. Mimi Aji. Wong Cimacan, Wong Cimacan. Wong Cimacan. Apa Pimbola. Mimine Pandu. Mamane Wewes. Bapak Hidung. Mimi Nopan, Mimi Badria. Temening kula dalam baik semene gedene. Ini masih kurang gede baik Mimi Badria ya. Ya wis arep makonan baik Mimi Badria. Mene jadian walau bagus wis duwe lagi Ipi teroti Bos pelang Mimi yang parah, mama yang parah. Kanggo dunia alula single lagi. Mimi Aji, Mimi Reisa, mama Reisa. Yang kakak demen kula
Alhamdulillah temoane wis dilaksanakaken kari sehate, kari warase, kari senenge, kari bungae, kari bahagiane. Oh, kaya kula bahagia. Ko, ya bahagia yang barangnya nomor telu. Ya pasti bahagia. Barangnya tiga kali, insya Allah sa, insya Allah kosing dipengeni. Mengkosing diharapakan iku sesuai kalian harapan. Cita-citanya bisa dikabul. Cita-citanya bisa kelaksanan. Oh, kesaksian wong nunuk kabeh. Sing ragem-ragem, sing kompak-kompak. Iya, pengantene jenjaluk lagune jeger jemang. Oh, jeger ya, Pak. Iya. Pancing apa kune jeger. Tuh. Iya. Ana mamane Adnan ning Guri. Ku ana tuane Nopal ning Iringan. Mamane Eca wong layapan. Ora ketinggalan kanggo maidung bapak idung. Mimi wewes, papai wewes. Nok Ovi mimine Akila. Ora ketinggalan kanggo Mimi Ato. Tuane Subhan mimine Inu wong bojong. Alhamdulillah masih kumpul kabeh. Kanggo kibolang kibolang kubiblang. Eh lagi monitor, lagi monitor.